prei. Ditunggu-tunggu ora diwehi. Nek cara nyong ya tak rebut bae. Ora diwehi ya tak rebut. Ayo gantine sijine. Ayo Mbak Rina. Gawe parian, Mbak. Ayo. Gawe parian, ayo. Oh bingung, ayo. Ayo gawe parian apa, Mbak? Nandur jahe. Ning galengan. Kono wae nggo pandengan yakin. Tak bedhek dhisik kono wae nang nggo pandengan mesti. Kono wae nggo pandengan. Ayo sing kae sing kono dhewe. Ki mentas lara awake kuru. Mergo kelingan sing melet-melet. Yo. Preng wulung kok dilancipi. Iya. Nadyan wurung wis nyicipi. Wah. Nah, tekan nek ditakoni ra ngaku kuwi. Ning bareng ra takoni ngaku dhewe. Najan burung wis dicipi ya syukur. Menika tumbas rambutan kok Mas. Elet-eletane. Ayo kuwi. Yo sekine dhewe. Ayo Mbar. Ayo kaget ora kowe. Gawe parian ayo Mbar. Tuku wedhus Wong ngerti-ngerti tuku wedhus. ning kota Solo. Wah, adohe. Dalange bagus tur prasaja. Kala-kala Ngalem mbok menawane ditambahi. aku biasane apal karo ambar ngalem kaya kene, kula dimbui Pakdi. Biasa Bareng diimbui pegawean. Ayo, Mbak Darti. Iki mesti golek molo iki, yakin iki. Angger gawe parian mesti golek molo iki. Yakin. Kula wingi mboten nderek wong pun kasenan kali sing ngangge kacamata. Yakin iki. Nang Semarang. Nang Semarang. Kaline banjir. Sesemelang ra dipikir. Sesemelang ra dipikir. Yo, Mbak Warti. Nah, iki. Tuku cabe ning Semarang. Wah, adohe. Melu kabeh anake arang. Apik kuwi jenenge ngopi tutur. Mulane aku tak critani, Tik. Kuwi kabeh kaya ngono kuwi nang kene. Kuwi biyen aku nalika kongres basa Jawa nang Semarang. Kuwi ketemu karo wong Suriname. Jenenge Pak Solimin, undang-undangane Kapten Dos. Kuwi duwe radio Garuda nang Suriname kono 24 jam nonstop bahasa Jawa. Dadi nang Suriname iki basa Jawa isih urip. Nang kono ketemu aku takon, nang kene kok wis ora ana nek wong bar-babaran ana wilah diorek-orek ireng putih. Teng mriki tasih wonten mboten Mas? Niku mesti nek ana bar-babaran niku mesti ana wilah digambar pink ngoten iki ireng putih. Nah, nang tanah Jawa wis langka, nang Suriname sprene isih jan yo nang babaran isih nganggo kaya ngono kuwi karepe apa? Kuwi karepe kabeh terselubung. Mulane dikeki ireng putih diitung. Irenge 20, putih 20, ateges 40. Nek wis 40 dina lagi kena nyedak bojone. Kuwi karepe kaya ngono, Njur. Nek cara mbiyen nek bar-babaran wonge mesti pilisan. Gelungane muntil-muntil, pilisan ambune teng-tengan. Perlune sing lanang men aja nyedak. Lah sikile mesti nganggo gelang, gelange duk. Mengko nek bengi dicolong, ngerti-ngerti sikile kecocok duk. Kaget terus mungker dadakan. Kuwi karepe kaya ngono ki janjane kabeh terselubung ning lak wong-wonge padha ora ngerti. Ora nggo nampik setan ki ora.
panasudan panasudyan aling-aling tapi gunung misoa tapi gunung ya lah ya mas kodhok kalung kupat boyok sing ora kuat gogoi nadyan wadyon sarta lanang inumane banyu beni muka celuk Mbak Warti dek jaman derjawan dur kelingan piyen maoteni ning saiki ana ngendi rampung caping gunung teruse nganggo langgam Sri Huning. Syukur bisa nyawang kenang desa ngeking raja
gayeng tenan. Ayo cae nom-nom apik-apik. Buat-bote saguh. Ayo pas lebaran, pas hari kedua ngumpulke sedulur. Mongko perlu ngaturi priksa. Wayangan menika nginjang tanggal sekawan dugi tanggal 7 dalang sak Kabupaten Purworejo sak Kabupaten Kebumen ora ana sing prei. Lah dalange cukup wiyagane. Dadi ora karo-karo malah ana sing sambat. Sesuk le mayang sak yaene akeh oleh wiyaga 4. Sindene sing siji ora ana. Aku barang iki donge wah jan repot banget. Mongko sesuk tanggal 4 hari jadi Purworejo kecamatan 16 kecamatan sak Purworejo kabeh nganake wayang karo ketoprak. Rebutan wiyaga dadet-dadet pronanku ana. Kula mboten saged Pakde pun nyagahi sanesipun ya wis. Wis kaya ngono kuwi wis. Ana meneh sing sagu, kula wastani mboten estu, kula pun nampani campur sari. Tobat ora wis. Wis. Kaya ngono aku wis matur Pak Bupati nalika semono. Sok meneh iki nek nganake hari jadi ya aja 16 kecamatan bareng, tekan gone repot. Ora uman wiyaga, ora uman waranggono, ana sing ora kedumanan wayang gamelan cilaka to. Jajal, monggo kabeh nganake pituruh yen ora kleru arep ketoprakan. Ya, apik. Iki mau tembange nganggo Sri Uning. Wah, donge mau dibawani Sri Uning. Umpamane sing bawa ki wah, jan medeni iki. Kakung lho, apik. Wis, jan monggo angger mbawani ampuhe ra ilok-ilok. Ayo monggo. Oh. Ayo. Ya, jajal. Nek lagu-lagu anyar do apal we, aku wis ora gumun. Sebab kabeh do sinau lagu anyar, jajal lagu lawas. Jajal aku mesti do kelingan apa ora? Bengok wana. Jajal. Bengok wana kecipir wongo kembangi. Aoe. Rawe-rawe panganten ketemu sore. Dendeng lanting sambel uncang-cang mendak-mendak yen mendak ulung-ulungan. Ya syukur nek wis oleh sing anyar aja sia-sia karo sing lawas. Lho, dadi arepun bisa lagu anyar ning lagu lawas disimpen deling-eling kala-kala mbok ditokke. Ning adate nek menungso saiki ora anggere wis oleh sing anyar karo sing lawas ki ngapain? Wah, wis kuwi ngono kuwi adate. Ngapain? Ya, baleni iki mau nganggo cara Banyumasan, saiki balekke cara Mentaraman. Ya surak. Ayo, dindingane sing genah. Ya surak. Yo kono dhewe. Alah. Ya Ngendi? Engko ra ngusulane. Kok ora pas ya? Ora pas pas. Ki mau kok ora pas gom ya? Wong kowe iki ora apal baleni. Oh ya.
Duduk. Yo. Pas. Wah, kapan-kapan wong ora ngerti Rama ya kok ngono kuwi. Ketoke pancen nek ora pas gelo ya, Tru ya. Lah iya. Donge ra kudune mak plek ngono ki pipas ndundung ndandung ndak pas go ngono ki ketoke legu ngono ya. Lega, ayo lega ki saking legane legu ngono lho. Dadi ndundung ndandung tak crut ngono ki ya ora ana go kok ngene mak crut. Apa iki, Tru? Heeh. Piye? Kowe ora ndadak aku bengok-bengok teko mrene. Loh, iki jenenge nuduhke nek wong ki ngerti disiplin. Wah. Wis sago ki ya kudu aku karo kowe iki nek sago iki ketemu nang gara-gara ngono. Kawibawan kuwi papane nang ndi? Nang ucap. Pangkate gedhe, bandane akeh. Nek cangkeme ra kena percaya ora bakal kajen dening sapa-sapa. Ya ta? Heeh, mulane kawibawan ki mapane nang lambe. Nek iya ya ya nek ora ya ora. Ngono. Ki, aku sago teko. Dadi kaya ngapa teko. Wah, ampun ki jenenge ampun Bagong piye alah. Cangkeme garing digugu. Nek aku mono sago mono ra mung mangsuli perkara teko karo ora nek perkara aku. Oh, lah kuwi jenenge. Ki jenenge wong ora kena dipercaya kok ora percaya kepiye. Lah wong wis sago kok tekan gone ora teko. Aku ora ngerti kerepotanku. Maune aja sago. Halil mangsuli rekoso kok. Tekan gone wong murungke kok ngepas. Murungke iki seminggu sadurunge apa 10 dina sadurunge. Dadi lek golek ganti rak gampang nek murungke dadakan dadal saiki umpamane kowe sing butuh diwurungke dadakan piye? Ora apa-apa. Kowe padune wong jablek ora apa-apa sak anane ta. Kaya ngene kok repot-repot. Oh, wong kulino. Mulane wong kuwi kawibawane pancen mapan ana nglambe. Ngono. Ora beda wae. Saiki nek arep nyonto kaya ngene wis nyonto karo calon-calon pemimpin kuwi. Aku karo kowe iki ngibarate kok kaya pring garing. Kok kaya pring garing. Dumpamake wong gawe gedhong. Heeh. Wi pring garing nek agek gawe gedhong pancen dibutuhke. Ya nggo cagak, ya nggo pager, ya nggo obongan werna-werna. Nek mengko nek gedhonge dadi, pring garinge dibuang. Ora beda kaya wong padha nyalon-nyalon kuwi. Wah, janjine ketoke kaya yo-yo. Pokoke nanti saya akan menyelamatkan bangsa dan negara. Mari kita bersama maju. Bersama kita binasa. Ngawur bersama kita bisa. Lah iya karepe. Ah tekan gone ana wis dadi wis lali. Jajal, piye? Apa ora sing menderita aku karo kowe? Ha iki, mula karo aku karo kowe kuwi mau sing ati-ati. Nek janji kuwi kudu terus tuntunge ngati. Lambe manjing ana sanubari. Dadi nek iya ya ya nek ora ya ora. Kuwi tetep bakal kejaga kawibawane. Wong kawibawane luntur ki lak merga ucape ora kena dipercaya, ngono. Oh iya. Ana aku karo kowe mono ngerti. Ngertine lha piye? Aku karo kowe iki pendidikane padha kok. Kowe SMA, aku SMA. Kowe kuliah, aku kuliah, ngono. Dadi aku karo kowe iki nek omong karo sing dhuwur ora keduren, nek endep ora kemloroten. Ha piye pendidikane cukup kok. Beda karo iki. SD ra tamat. Iki mulane nek ngomong ngapur. Ming waton ngomong ora njaga ucape kuwi mau. Nek wong terpelajar ora omong kuwi mau dipikir kira-kira omonganku iki mumpangati marang liyan apa ora, kira-kira ucapku iki natoni atining liyan apa ora. Kuwi dipikir wong terpelajar kok. Nek iki ra ora. SD ra tamat nek omong sak metu-metune. Ya ta? Anggepe mono kaya senengane umuk. Nek campur karo sing mau pinter-pinter, tok merengut.
Perlune apa men ora dicedhaki, nek dicedhaki ndak ditakoni ora ngerti le mangsuli. Kuwi ngono. Wong nang ndi-ndi iki ketok. Wong ki angger ulate gawe peteng terus kaya ngono kae, adate kuwi nggo nutupi gobloge. Men ora ana wong takon sebab mesti ora iso mangsuli. Ning nek wong pinter ora. Lho, wong Serawung ki gamane ming 3 kok, Truk. Wong Serawung ki gamane ming 3. Apa? 1 ilat, 2 ulat, ping 3 patrap. Kuwi gamane wong Serawung. Lho karepe pisan ulat. Ulate kuwi sing padhang sumeh karo sapa wae. Ngono, dadi sumadulur sing arep nyedhaki ora wedi. Ping pindho ilat. Ilate aja landhep-landhep, aja seneng ngumukke kepinterane dhewe nyenyek karo liyan. Kuwi tekan gone wonge bosen diumuki. Ping 3 patrap, patrape andhap asor susila anuraga, ngajeni marang pepadaning urip. Kuwi wong Serawung nggawa 3 kuwi cukup. Nek iki mosok ngerti ya iki. Iki mosok ngerti ya. Wis rampung le omong, iya. Lho kok rampung, lah nyatane kok ya aku mono SD ora tamat. Nek kowe rak lulusan SMA, lulusan perguruan tinggi. Aku tak takon apa? Tembok nang kutha kae resik-resik ning do diorek-orek nganggo kalimat-kalimat sing saru sing rusuh. Kae sing orek-orek apa wong sing bisa nulis apa sing SD ra tamat. Wis. Lah sing mestine aku mono SD ra tamat nulis ra iso kok apa kelakon nulis tembok. Wis, iki gaweanmu. Saiki kowe sing jenenge narkoba, aku ki urung tau weruh, urung tau ngrasake. Ning saiki sing padha dodolan narkoba, sing padha ngombe narkoba sapa? Hampir 43% itu terdiri dari pelajar. Mangsulono kowe. Wis, aku mono SD ra tamat kok. Aku nyambut gawe kasar gelem, alus sing tak goleki, ora isin. Ana truk ngedodoke klopo. Aku ngrewangi. Monggo Mas, kula rewangi, ora isin aku SD ra tamat kok. Wis bareng wis rampung supire matur nuwun Mas, monggo kagem mundhut rokok 7.500 lumayan to. SD ra tamat ora isin. Nek kowe terpelajar lulusan SMA, bapakne macul ngrewangi moh isin lulusan SMA kok macul. Mbone dodol kon ngrewangi moh isin SMA kok kon dodol. Ini nek SMA njaluk duit nang tengah dalan karo ngerampok ora isin. Ayo mangsulono kowe. Wis, jajal saiki. Winginane do kecekel kae nang hotel, 6 pasang. Mongko bocah SMA kabeh. Wis arep ngomong apa? Kowe iki sekolah apa bajingan kowe? Boleh kejem ijazah pamer-pamerke. Dumeh SMA. Pelajar umuk karo wong sing ra sekolahan ngece. Apa kepinteran kon mamer-mamerke? Kepinteran kira perlu pamerke mengko rak wonge padha ngerti ora nggo umuk-umukan. Ta sekolah saiki ijazah iso tuku kok. Maksudi pateni kowe. Wah, galake. Apa-apa kok ngenyek ra sekolahan. Ana cara mbiyen pancen. Cara mbiyen pancen wong ki angger nakal sembrono kurang ajar mesti wong tuwa lingunane bocah ora tau mangan padon sekolahan kuwi nek cara mbiyen. Ning cara saiki kenang apa sing nakal-nakal malah cah sekolahan kabeh ora ngepit ya ora aturan numpak motor ora tatanan. Kenang apa sing kleru apa murite apa gurune. Kenang apa kok pendidikan dadi amburadul kaya ngono ora. Mangsuli pateni kowe. Edian bagong kaya ngono nggo pamer apa-apa sekolahan sekolahan nyatane do bolos kok ujian ra melu bayar kan gene lulusan ijazah tuku gelare mono 3 meter ning kepinterane nyatane kowe ngrasake jajal. Wong kuwi nek lungguh nang nggon kepinterane, pinter nang kelungguhane, kuwi mesti bakal negara temata.
Ning mergo padha ora lungguh nang kepinterane, ora pinter nang kelungguhane. Ayo sasar susur ora karu-karuan. Iya apa ora? Heeh, wis umpamane gampang-gampangan wae. Kulinane iki mluku, ha ya wis mluku, ora perlu dadak nglakoke mobil. Ha kulinane mluku nglakoke mobil tekan gone ya nabrak-nabrak rambu ya ta? Heeh, mergo dudu keahliane ngono lho, Truk. Wah, Bagong ini dipikir ya bener. Pancen harus duduk pada kepandaiannya, pandai dalam kedudukannya. Kuwi dadi kabeh temoto kanthi apik. Wah, aku jan kebanting tenan karo Bagong jeblane yo pinter le omongan. Apa kepinteran kon mamer-mamerke? Bagong ki janjane biyen aku ngerti dhewe. Kuwi biyen kuliah. Hah? Kuliah nang ndi? UGM Modyar. Aku ora ngerti, dhek nang UGM to. Heeh, waduh, Universitas Gadjah Mada, Duk. Lah apa uripe gandulan mertua? Oh, uripe gandulan mertua. Tarani UGM ku Universitas Gadjah Mada. Ayo nyatani yo pinter kok. Ayo, mumpung kowe karo aku ketemu karo sedulur-sedulur kabeh, ngiras pantes kanggo tombo kangen. Sedulur Jambi barang ana sing tekan kene. Winginane aku sowan tekan Jambi nang Sungai Lande. Weh. Ayo malah sing kerep wayangan do kono-kono. Saiki wong Jawa ke senang Jambi padha wayangan, senang Balikpapan padha wayangan, senang Samarinda yo wayangan, senang Banjarmasin oke sing wayangan. Wih. Ayo sewu syukur saiki wayang tekan ngendi-ngendi, malah nganti tekan Irian Jaya. Tekan Papua kono, kala-kala ya wayangan. Ora ketang dina-dina kamardikan ngundang dalang saka tanah Jawa, mayang nang Papua kono. Oh, dadi sumebar. Ora ngemungake ana ing jagat Indonesia nganti tekan luar negeri kala-kala wayangan. Wah, mergo wayang wis diakoni dening UNESCO. Wis dadi apa jenenge warisan dunia ngono. Dadi wajib diopeni. Nek aku karo kowe sing duwe kok ora ngopeni, suwe-suwe ilang tenanan. Ayo ya, manut aku. Mumpung ketekan kene, ayo tetembangan sawetara. Urut tuwa kowe nembang. Aku nembang klasik apa nembang anyar? Mengko dicampur sing dhisik klasik sik. Aku nyuwun klasik, tembange apa? Ayo sakarmu, aku nyuwun sing tembang klasik. Tembang klasik iki tak bageke kok sik. Nek ora, ayo anu Mbak Tina. Ngapalke Sinom Parijata, Mbak. Apalane Gandrung. Pas iki mesti, yakin. Memanise yen jiwat mesti. Ayo. Jal. Let. Ayo memanismu. Yenmu jiwet sing kakung priyayi sing putri seniwati kayane ngumpul padha susu sawahe jembar-jembar tarine lemu yo dan nembang cocok karo rasane ati ketoke pas banget. Kambang sulit memandang sarana abang-abang jinggo iwat ngadang ora
menapa boten mampir Para suling bacane sing duwe bojo nanging aja loro. Apa kuwi mau? Senggane apa? Ayo kuwi mau. Tegane krambel ijo, bacane sing duwe bojo nanging aja loro. Lho. Pek iki wong wayuh ki ana sing keterima ana sing ora. Ah. Kaya gareng iki wayuh ning malah rekoso. Sebabe bojone tuwa nesu, bojone nom ngamuk. Teko nang ngene sing tuwa tutupi lawang. Rasane kono sing nom wae sing dikeloni. Nang ngene sing nom. Rasane aku meno, wis ora kanggo gawe kono sing tuwa sing keloni. Tekan gone di bojo loro le turu nang galeng. Mergo tak kowe pateni le. Wong sing kakan lambe kowe apa wadul. Lah tekan gone ya ngene kuwi. Yo. Teman. Nembang Sinom Parijata ki nek ora kulino ngetoprak kurang nges. Apa ya anggere kulino ngetoprak ora ketang rugi tak lakoni ning butuhe ana ketoprake ngono lho. Oh apa ya aku wis saking senenge karo ketoprak. Napa tanggapan tak keke Bagong. Kana Gong lakono Gong. Aku trimo tak ngebasi. Malah tombok. Lah dilakoni saking senenge ya ngono kuwi. Bagong pasai duit bablas. Mulane jenengku Bagong si Pentrong ki tak mergo kaya iki senenge ra ilok. Angger napa tanggapan kene tong tak kei tong. Ora ketang tombok dilakoni. Aku ngono mbiyen teras rol ketoprak. Mulane nembang Sinom Parijata sapal titik toprak. Aku mandeg wong mbiyen teras rol ketoprak. Ayo kuwi aran dadi ketoprak iki dadi dagangan. Sing nonton sesuk ana sing mendem. Ngger sore teko, nggawa panganan, nggawa dandanan iki mangke dagem ki Mas. Dagem. Wah cilaka aku. Trimo leren aku wis. Ayo ngono kuwi. Wis. Apa kuwi mau Sinom Parijata? Aku Sinom Parijata jajal. Campur sarine yo digawe. Wis temata urung? Nah, saiki campur sari semata. Aku ya iso nyampur sari apa? Tali kotang. Wah, tali kota ben aku sing arep nembang tali kota. Lho, arep wong sinau kuwi ora ana watesing umur. Watone isih gelem, wajibe kudu tetep sinau. Aja dume wong tuwa ora sinau, kudu sinau. Perlune kanggo jembarake wawasan. Ya. Ayo, tali kotang, ambar yo. Terus ya sinau barang lho aku mau kandha wong sinau kuwi ora ana watesing umur ngono dadi arep wis tuwa kudu tetep sinau ayo kanggo njembarake wawasan pengertiane kuwi dadi bisa rono-rono dadi tekan gone wonge ora fanatik
Sebab wong fanatik kuwi janjane wong picak. Wong fanatik kok wong picak kuwi mergo ora gelem ndelok apike liyan. Wong fanatik iki rasane ora ana barang apik kejaba mbekku, ora ana barang bener kejaba aku. Kuwi wong fanatik. Mulane jembar wawasane lho ora lakon dadi kaya ngono, ya toh? Sak jabane kene isih ana barang apik, apik tumraping laler, durung karuan apik tumraping tawon ngono. Legya sing kaya ngapa jenenge madu ning jajal ladekno nang laler ora lakon madune dipencloki. Sebab apa? Laler ki doyanane telek. Nek telek anggepe laler kuwi panganan sing paling enak. Ning tawon ora lakon nyenggol, kuwi ngono. Oh, mula apik kuwi dhewe-dhewe, apik nang kono durung karuan apik nang kene. Mula dadi wong ki aja tok fanatik. Nek wong fanatik kala-kala sing dialem-alem sing saka kutha, sing kutha mesti apik, anggen desa mesti elek. Negara mesti apik, nek desa mesti elek, durung karuan. Apa iya lho kepiye ta? Ana sing saka negara kuwi ya apik lumrah. Ning saka desa ya ana sing apik. Apa kowe tau krungu tembang jenenge kolor pedhot? Kolor pedhot tau durung? Durung tau krungu. Nah, kolor pedhot iki gawean desa. Iki gawean saka daerah Brebes kono. Piye? Semarang kaline banjir. Jo sumelang ra dipikir. Dina Minggu lunga nang Gombong. Ditunggu-tunggu dikawa wong. Iramane kok kepenak temen. Lah ya iki tembange kolor pedhot. Lho, tembangan teko kono daerah Brebes Tegal kono. Wadine ya kepenak, isine mung parikan. Lho, ya ta? Dah, saiki tak tibake. Yo, Mbar, diurut saka kene. Gawe parikan. Parikan, Dik. Ayo parikan. Rampung Kebumen muni parikan ya ora iso parikan ki Pakde. Parikan. Sumangga sami nyekseni. Sumangga sami nekseni. Pagelaran dalu puniki. Pagelaran dalu puniki. Senangi ati. Terus para rawuh sedaya sami. Kendangane barang ya kendangan cara kulonan ya. Kendangan cara jaipongan. Wah, wis kepiye? Kuwi anakku sing nomor 4. Senengane wis turu wis dikeloni kendang. Karo kendang wis nganti tekan ngendi-ngendi dikon ngendang, tekan ndi kon ngendang. Heeh. Saiki ajar mayang. Apik suara iki. Ya, tadi Mbak Dati ya Mbak, kayak parian. Ora werna-werna kok tak. Awas. Iki Kedha Magelang kondang gethuke. nang Magelang kondang gethuke. Yen ngayojo. Ngayojo Kondang gudege. kondang gudege. Ayo padha dikateke. Gaya mamur negerane.
tak gitu bledit ini. Der. Aku sesuk kok seneng iki lagune Kolor Pedhot iki wae kayak lagu Kolor Pedhot apa meneh nek lagu Kathok Mlotrok. Ora ngawurano lagu Kathok Mlotrok. Ah mengko sesuk ra ono. Ayo sandinge Mbak Wati yo. Sisir jungkate penyu. Susur jungkate penyu. Sisir. Oh sisir, krungu kuwi susur. Asarae lambene mecucu. Sisir ki yo nyengir. Ora sisir. Ngeser kowe arang ketemu. Sisir jungkate kuning. Ngeser kowe arang Apik ki mau. Ya, Mbak Tina. Iki seru banget iki. Yakin. Jajal pariane apa? Blaku ngono terus kepleset. Dari mana Datang Alita. Dari sawah turun ke hati, dari mata turun ke kali. Dari mata terus ke hati. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Apalan gawe tak guru lahir. Ya Mbak Rina yo. Nggih. Nampa tanggapan tak kaweke wong. Aku menteri mau dibayari. Yuk. Gunung-gunung digawe sawah. Gunung-gunung digawe sawah. Ibu teman anggone banyune. Oke. Pirang-pirang digawe sukses sayang. Banjur Keri dhewe Mbak Dina. Wis. Numpak sepeda dadi kepepet. Aku kangen karo sing melet. Ora butuh nyawang sing enom. Sing enom ngantuk rambutnya kaya wedhus gembel. kadang seru ketemu rasa. Yakin kuwi nomor dukun iki. Yen dikekat pahit rasane. Yen ora weruh Rasa kangene bareng melet dawa ilate. Nadyan satino kangen
kae kepiye? Kowe ora ngerti to, kae gonge ngantuk. Ora ditabuk kae mau kejedut. Mulane glung kuwi to. Heeh. Akhirnya gongke nggon primpen. Kancane do melek merem ya ora ketara. Antep mergo dijedut lung. Kowe golek lagu ya werna-werna. Ki mau lagune kuwi saka pesisir, Tom. Ya, prandene lagune ya apik. Saiki aku tak nyuwun dangdute. Mau ket mau durung ana dangdut to. Iki ana dangdute. Dangdut apa wis? Iki sesuk mbok menawa kadang-kadang arep tumuli padha kondur ana daleme dhewe-dhewe sawise ketemu kanca rowan, kanca mitra, ketemu karo tunggal simbah, tunggal buyut. Iki aku nyuwun malam terakhir. Malam terakhir kanggo mrigi lagu iki aku ngrilani, ayo. Ambar ngadeg wae, Mbak. Nah, Nggih, nderek dawuh. ayo. Yo karo mesis yo, sit. Ora apa-apa, yo. Nyuwun malam terakhir. Iki mbok menawa terakhir sing sesuk mbok menawa terus arus balik. Ya, dangdut malam terakhir. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di jajah. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Dadi wong kala-kala saiki kuwi do padha klera-kleru, Tom. Muga-muga putra wayahe Mbah Kartorejo ora. Klera-kleru piye? Lho, saiki iki ketularan uripe cara wong kono-kono. Sing diaku sedulur kuwi adate sing wong duwe bondo. Angger sing rada sekeng kekurangan kala-kala diaku sedulure kipa-kipa. Kuwi muga-muga putra wayahe Mbah Kartorejo ora kaya ngono. Melarat ya sedulurku, sugih ya sedulurku. Nasibing menungsa sing nemtokake dudu sejajaring menungsa. Ning kabeh kuwi mau mung kering nglakoni marang nasibe dhewe-dhewe saka kersaning Gusti Kang Maha Agung. Ora perlu dibedak-bedakake. Oh ya. Kaya Bagong barang ini bojone Bagong iki walah wis nek ketekan sedulure dhewe mono ketoke kene do mlebu kene wis demam apa Gong kene demam kene do medan kene wah sedulure bojone dhewe ning kocap sedulure Bagong sing mrono le nemoni Sugeng Mas waras monggo ketekan lenggah kula perlu lunga ora tau nemoni kuwi potongane bojone Bagong. Kok ngono kok dipilih. Aku ki kadang le milih kuwi mergo dek iki salat kok. Dadi le manembah marang Gusti rak banget. Ah saya kowe ra iso didik bojomu. Wis nglakoni salat nganggo jilbab ning ulate ora tau padhang. Kuwi kleru kuwi ngerti ora?
kudune ulat kuwi sing sumeh sing padhang dadi karo sapa wae apik lho srawung karo sapa wae ya apik ngerti ya oh ora njur dume kaya ngono to ulate peteng dedet lelimengan karo sapa-sapa ora takon wedi dosa ora wong srawung ki mung keri awake dhewe oleh milih-milih ngono oh iya kowe ngerti dhewe heeh kita critani tenan iki tong heeh kuwi nek ora ngandel kowe teko Pak Kiai Tegarjo iya kuwi nek awan kuwi campurane tukang ojek sing rambuté gondrong seneng minum nek bengi nyampuri bocah sing nang alun-alun apa iya kemreki-kemreki sing nang alun-alun ki campuri wah kancane kiai ora trimo kiai campurane wong tukang minum campurane karo wong alun-alun kuwi kiai murtad kiai musyrik diwangsuli sapa sing tau weruh aku minum sapa sing tau weruh aku nganti nyampuri karo wong-wong kae nek weruh ana seksine ana buktine kapan wektune nang endi pondokku sak isine PN lho iki tugas kiai mustikaning kiai iki ya kudu kaya ngene nyedaki wong-wong sing padha kleru uripe kleru dalane kiai wajib benerake ora njuk kiai sengit karo wong main sengit karo wong minum sengit karo wong nakal lho kuwi tugase kiai ayo padha dituntun amarga itu minta kaya ngono terkadang ora saka karepe dhewe ning mergo kepeksa saka kahanan lah sapa sing duwe kewajiban nuntun ya kiai mulane jenenge kiai tegese sing dikurmati ngono oh mulo sing jeneng kiai iki mesti wajib dikurmati apa wae sing dikurmati disebut kiai aja meneh menungso sing padha ahli agama ora disebut kiai kowe nek nang Solo dong heeh kae ana kebo putih Kiai Slamet kae wis disebut kiai mergo apa diajeni dipepundi oh dadi kaya ngono iya pusaka barang iki disebut kiai mergo dipepundi mula kiai wajibe dipepundi mahkotaning kiai kuwi kesenian kuwi tegese kaindahan oh wah gareng iki jebulane jembar wawasane ya ngono kudune jembarake kawruh sinau srawung karo sapa-sapa srawung nek perlu takon sak nyatane ngono wis aku nembang kuwi mau wis takon kari Bagong sing urung nembang aku nek nembang kira-kira kowe milih sebabe apa aku ki kon milih dhewe tembange bingung saking akehe apalanku waduh kowe kuwi iya mulane kowe ngaranono tembang sing endi sing anyar apa sing lawas nek sing anyar sing anyar aku urung apal ana sing lawas kuwi aku ora kelingan nek ora muni aku kabeh tembang ki iso sing ora iso ming apalane karo lagune tok nek ora muni kowe iki nembang apa aku ki nek karo tembang seneng kabeh kok anyar ya seneng lawas ya seneng sing lawas tak simpen kala-kala mengko dijaluk tak keke nyimpeni tembang awakku pating penjudu ki isine tembang tok wih iya mulane saking akeh tembang tak simpen awake pating penjudu isine tembang kabeh iki tenan yakin wah lah nek iki dandang gulo wah dandang gulo nang iki kinanti wedian megatruh waduh hafal pangkur pucung waduh kene pucung kuwi mijil bar dimek kene kok mijil asale dimek nek ora dimek ya urung mijil elek omong-omongan iki kowe arep nembang apa aku nembang kira-kira kowe njaluk nembang apa to ayo sak karepmu Sidorondo ya apik yo Mbak Rina Sidorondo yo Mbak milih sapa liyane kesit sapa ayo jajal Mas Supar apa ora Mas Sidorondo apa ora Mas
Oh turu. Ya karo aku Mbak yo. Bisa wae aku kok. Yo Sidaranda. Oh apik, kabeh iki mung kari penggarape, Truk. Arep muluk-muluk kae nek penggarape ora kepenak tetep ora apik. Kuwi mau piye? Kabeh mau ora perlu kok ketuni. Janjiku biyen aku sago ngenteni. Wah, edian. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak arahke nang mbahne. Kok marang mbahne iki ngopo? Leren kowe ya. Ora leren kowe ya. Lah kok dindani. Ora ngelingi wanci anggis dolanan tembangan ora nganggo wates. Opar dintek-entek tekan sesuk-esuk, kan? Nolo Gareng. Apa, Ma? Nolo Gareng, kula ora mau. Bener. Sembrono, Gih. Piye? Iki wancine saya bengi. Lah kok tekan panggonan kowe tembangan ora leren-leren iki apa dintek-entekke wektune ngono? Ya, hah? Ngerti ora? Iki wis wancine leren. Ngerti ora? Nggih, kula ming mangsuli ya. Hah? Nang ndi adimu? Petruk, kula Pak. Kene. Kowe ora iso ngandani kakangmu. Tembangan ya tembangan. Nek dintek-entekke wektune kaya ngono, lakone ora rampung. Ngerti ora? Nggih, kula ming nuruti. Kakan wangsulan kowe ya. Ngerti ora? Ngertos. Meneng, nggih. Kok iso ora bareng ngono ya? Nanti adimu? Bagong? Kula Pak. Bagong? Kula Pak. Bagong? Kula Pak. Kowe arep nang ndi? Lan ngandani. Kowe arep nang ndi? Ngandani. Ditakoni wong tuwa, kowe arep nang ndi? Aku dolan ngene kancane golek manuk. Takon wae. Bagong iki angger ditakoni wong tuwa mesti anane nyentak. Kowe iki karo wong tuamu kok nyentak-nyentak koyo nang omah ming mlebu metu ora tau omong-omongan, ulate peteng dedet leliweran. Wong tua kaya ngono kan wong peteng dedet kok leliweran ki apa? Peteng dedet ki lelimengan, limeng ki tegese peteng. Dadi peteng dedet ki peteng dedet lelimengan ora leliweran. Nuturi ya tuaku karo kowe, ngerti apa ora? Walah, ngantem rapat. Kok di koyo ngantem kok iso keprake karo antemane ra padha. Angger ngantem cit. Ayo kae. Lah kuwi wong tua-tua angger basane ora karo-karan, peteng dedet leliweran. Dateng Kadang Mitra Waruju. Ndadosaken sinangling. Wah. Ayo Nala Gareng, bendaramu rawuh. Kowe karo aku padha metokake apa sebabe kok kendel wae.
Asmara Sang Arjuna esmu kamanusan menika ingkang mapan wonten ing Padukuhan Karang Kedempel papan padunganing Kelurahan Semar Badranaya manungsa pengawak dewa pengawak manungsa pramila menatan Semar awit pewujudane sarwa samar diaranono lanang nyatane kopeke sekilang diaranono wadon nyatane kekuncungan dudu manang munung dudu lanang dudu wadon pan pranyata wis pinarcaya minangka dadya pamomonging darah Barata nalika semana lagi mapaning salu animbali ingkang putra tetiga Kelurahan Nalagareng Petruk Tuwin Kelurahan Kantong Bolong dereng ngantos imbal pangandika kaget penggalihe anampi rawira ingkang bendara Panengapandha Raden Arjuna ya Raden Dananjaya Satria bagus tanpa cacat pengawak tirta Gaya Teja pramila pantes kalamunta pinarcaya dening Jawata minangka dadya lananging jagat pakuning alam lancuring bawana manira nalika semana ing semudat nandhang prihatin sakecap dhateng ngunandika mangkono Kelurahan Badranaya dene atur panglipur Om Dedeti dem prabawaning ratri
Sasodara wus manjur kawuryan lan kuciwa memanise menggep srinateng dalu sinewaka sanggya pradasih aklaring cakrawala winulat ngalangut parandene baksa kebekan saking kaing taranggana kang sumiwi warata tanpa selo saking taranggana kang sumiwi warata tanpa selo warata tanpa selo ai begegek ugek gemel sadurita Gus bungah kula sak gunung anakan kaya kula nemu masak gendongan dene-dene mboten nginten bendara rawuh wonten rompok kula panjenenganipun bendara kersa rawuh wonten papan kula nanging sareng kula waspadakaken jebul panjenengan anggenipun rawuh ing semu nawung kasungkawan wiwit wau boten kersa paring pangandika sampun malih paring pangandika mesem kemawon babar pisan boten Gus panjenengan kenging napa panjenengan kenging menapa kula aturi paring dawuh monggo Gus patih dalem ing Ngastina amung panjenengan ingkang kula kawulani pelem ingkang angganda arum panjenengan ingkang kula kawulani Gus kowe ngerti ora kae gawe wangsalan kae dong hah gawe wangsalan kae niki piyai tuwa gawe wangsalan wangsalane patih dalem Ngastina kuwi sapa Sengkuni mulane panjenengan ingkang kula kawulani ping pindhone pelem ingkang angganda arum karepe apa kuweni panjenengan ingkang kula kawulani kuwi nek gawe wangsalan ngono ae mung walak-walak wonge ora mung waton ngawur timun rujakane nyambut gawe bareng-bareng kuwi cara ngendi hayas kuwi wis prata tekan ngendi-ngendi kaya ngono kuwi awi kula aturi paring dawuh Gus sing lepat sinten kok panjenengan mendel kemawon kula selak sedih nek nyawang bendara kula tanpa paring pangandika Sengar iki mau Semar apa Sengar iki ya mbuh kok wonten pangandika Gus mulane aku ora gelem omong-omongan karo awake kowe sebabe apa kula mboten ngertos lah sebabipun napa amarga wetengku munek-munek nyawang karo rembesmu pancen menika penyakit kula wiwit nalika semanten kula jampeni napa-napa mboten mantun nek kowe mandut marang omonganku mesti bakal maringar Sengar
krunguku kok sengar ngono ki. Lah jampinipun apa, Gus? Kowe njuku sambel kecap. Popokno nang mripatmu terus buntelen nganggo gombalan. Bar kuwi cantelono mercon, siramen lenga patra. Mengko mercone disumet. Nek mercone njebluk mripatmu katut, kowe ora bakal lara moto. Sengat wong edan. Tak arani ndara jan apa jebale nduwer. Ha wong kowe ora iso bedake. Ndara ki suarane arum. Diwangsuli wong suarane kok tekak demit kok manut. Mulane nek matur aja merem-merem karo melek. Wong kowe gek ageh mangkat nyambut gawe wis merem kok. Jan ana kena dijoke temenane dawa-dawa nyekel dengkul karo meleng-meleng. Tekan gone bablas. Wong tuwa ki nek matur rek kena kanggo ditiru anak putu. Aku ki lagi matur. Aku kaget ndara rawuh. Ha iya, kok mau nyebut-nyebut apa kuwi mau? Begegek ugeg-ugeg mel-mel sadulita. Lah kuwi karepe apa? Aku ki wong tuwa, sing ngarani bayi sapa? Lho, tegese nek omong kena kok percaya ana tegese. Ha tegese apa? Begegek kuwi meneng. Ugeg-ugeg kuwi obah. Mel-mel kuwi mangan, sadulita kuwi sethithik. Karepe kowe iki dadi wong aja ming meneng wae, ning obah tegese nyambut gawe. Ora ketang sethithik kowe oleh pangan. Ngerti ora? Oh, senajan kowe nyambut gawe ning aja lali nggonmu ndonga. Dadi kowe ndonga ning uga makarya. Makarya aja ninggalke donga. Yen kowe ming ndonga tok ning tanpa nyambut gawe, kowe arep golek pangan piye? Nyambut gawe tok tanpa donga tekan gone kowe tumindake sasar susur. Oh, dadi kuwi mawa pengerten to. Lah iya. Begegek kuwi meneng. Ugeg-ugeg obah. Mel-mel mangan. Sadulita sethithik. Nah, kuwi rak mengko tak nggo pengerten. Tak catete, tak wulangne nang anak-anakku. Nek perlu tak omongke karo bojoku men nggo mulang. Dadi bojoku arep tak omongi, dadi bojone Bagong aja ming begegek. Sebab kapan aku kepengin ugeg-ugeg, pratandha aku kepengin hemel-hemel ora ketan sadulita. Wong edan wong takon bareng diwangsui sasar-sasarke. Awi Gus, kula aturi paring dawuh. Lolo gareng apa mau bendaramu ra kersa ngendika. Monggo kula aturi paring dawuh ndara kenging menapa kok panjenengan kandhelke mawon ndara. Ndara. Nek wonten lepat-lepat kula mlapa menten kretu-kretu kula mlapa dene panjenengan kula mendhelke mawon kasemekatan kula menika sedherek menyang kata panjenengan ndara. Omong ora ana pedote. Kowe tong sing ngaturi tong. Lang sing kurang gawean ki kowe kok. Ndara ki piyayi ming dhewe. Aku karo kowe wong papat. Ha kono meneng awake dhewe rembugan kowe iso kok. Dadak ha kono lagi seneng meneng ya ben meneng. Lah kaya ngono kuwi apa pedahe kowe dadi punakawan? Timbangane meneng ya, Gong. Apa, Truk? Tak rengeng-rengeng. Kowe iki jenenge kepiye? Ndara lagi sungkawa rengeng-rengeng. Ayo ben-bene sing meneng-meneng sing nembang-nembang kok. Dasar ayu. Malah wong ayu ki apa? Dewi Banowati. Kowe kok ngalem Ndara Banowati ki arep ana apa? Benjang lamun Duryudana seda. Kowe iki ngapa? Ngapa kowe nyebut kaya ngono? Mesti sunalap
randane wong kene ra nyebut ya ngono kuwi. Ndara Banowati iki ayu-ayuning tumitah. Payu kulite putih resik nek mlaku ketoke tregal-tregel karo nek ngendikan ki gulune iso gelang-geleng kaya ngono kae, yo rirunge plendus-plendus ngono kae. Aku ming seneng karo kowe iki arep ngalap randane, nggo apa? Ora doyan karo kowe, Tom. Kalamun to datan purun sun rewangi pati geni. Pati geni ngate mudyar. Wong kono ayune kaya widodari, kowe rupane kaya tata ruwek kok ngono kok. Aja meneh kok kelakon ketemue ora. Tanpa nggih ing alam donya ing akhiratipun. Nang akhirate nggone dhewe-dhewe wong ayu nggone swarga, kowe nang neraka dadi intip. Kapan le ketemu? Ayo. Neraka karo swarga adoh nggone. Kapan le ketemu? Sunadang pinuju dolan. Dolan kok nang neraka ki ngopo? Sun enteni lamun arsa amet geni. Amet geni kok Ndara Banowati kok amet geni. Amet geni kongkonan karo abdine sing elek dhewe. Njebemblek irunge pesek. Apa ya? Batur-bature lumayan. Oh, dasar gragas. Mulat moro Sang Arjuna. Asmunira kamanusan kasrepanting kaing mungsuh. Niraning kang padha kadang Petro Nun kowe mrene Petro. Napa Gus? Kowe mrene. Dukani mawon Gus. Dukani tuman kok. Ndarane Sungkawa kok matembangan kok manuh. Dukani mawon. Pentungi, mangke kula goleke pentung. Nyuwun pangapunten Gus. Pentungi mawon. Sembrono kok. Sing kongkon nembang kowe sapa? Kajeng kula piyambak Gus. Pun boten peduli, pentungi mawon. Mangke kula goleke pentung. Golek pentung kok, golek pentung kok. Nyuwun pangapunten Gus, kula mboten tegel kaliyan panjenengan. Mlayan panjenengan kok duka dhateng kula nyuwun pangapunten. Ora ana loro telu sing bisa gawe padhang atiku kejaba kowe Petruk. Yen ora ana kowe mbok menawa kebantut kasungkawanku. Kanggo tandha tresnaku marang kowe Petruk. Iki 50.000 kanggo kowe. Mboten Gus, ora iki kanggo kowe. Mboten Gus. Ya ora mboten-mboten tangane nyeret. Lumayan dandang gula 50.000. Ya aku njaluk dong ora ketang 10. Hah? Ganten. Ora edep ngisin. Nalika mau adine ditimbali Ndara akon-akon mentungi, bareng adine oleh duit njaluk. Jiwa ki jiwa kere nang dindiriane ngemis ora ana meneh. Saru, ngerti ora? Ujarku aku sedulur. Ora kena kaya ngono. Kabegjane menungso ki dhewe-dhewe. Saru temen. Apa-apa njaluk. Kuwi rezekine Petruk, ya nggo Petruk, ya ora Petruk. Lah iya. Engko aku selawe Petruk. Ya, malah padha wae. Tekan gone malah nembung, malah akeh. Panjenengan kenging napa, Gus? Aku iki nampa pangandikane Koko Prabu. Ingkang supaya aku ngampiri kowe amarga Koko Prabu lagi nandhang Sungkawa. Purwakaning Sungkawa saka kersane Kakang Mas Werkudara ingkang ora kena dipenggak munggahing kayangan pilalu kepengin dadi gantine Kanjeng Rama mapan oning neraka drapun Kanjeng Rama bisa mapan oning swarga mulya. Mula kuwi Kakang aja nganti kabutan atimu kowe nderek lakuku tumuju marang Ndarawati sowan ngersane Kakang Bathara Kresna. Yen ngoten kersamu kula namung nderek pun kok
Kula niku punakawan setya bekti dhateng panjenengan. Badhe teng pundi panjenengan ngajak dhateng kula. Lara rekoso kula rewangi Gus. Soroting pandam sumula suming kaping guling sang kakung grepa babu eman piraten tek branto ulun tadah rujit awi Gus kula dherekaken tumuju dhateng Praja Ndarawati. Ayo Kakang Putrana.
Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana Pancabayu Warayang wisikan gulingan lima cekaking kandha gantaring carita wis lumampat jan Janaka nasak ribondotan raga pepuyengan ing pundika kang tinujeng karsa arsa manjing negari Ndarawati kocap kandhek lampahing catur dendha catur papat dendha dalan-dalan prapatan semanten kandhel sawetawis jan Arjuna mangkono pabarisaning para sasa ing saking negari Giri kedasar mambu gandane Lisa Wijayang katon jumedhul saka Grumbul pating Gritra Sulai Negari belong rodone kalapa Nangku dayak pidat ya saja Nanemone man wacanira katon pindha parang curi netra andhek asirung panastanira kuwaga gigir usulir tetalu ing latara pucing-pucing pacaka blabrerat lagi iki kan sawene aku Joko nang mataning ngono wasana satu taparayang-ayang mataning alas mulo ngaku jeneng sapa Gus ditakoni meneng wae kowe sampe kaya ketemu bidangane marang aku jeneng sapa mang ndi marang aku apa kowe wedi marang aku yen wedi mlayu ora tau ya Gus apa kowe ngene marang bola buta ngene marang bola buta klakon kowe tak gendasi kono ngene tak blejeti sandanganmu klakon kulo ngagem cotha marang aku jeneng sapa mang ndi Gus Putra pamura bokro tandukmu murang toto lakon kaya nggo sapitik kaya nggo tak manuk pantes dipantras lambine godres geti mono ladarine satru iki mono iki ngaku jenengmu sapa mamundi kowe takon marang aku balik kowe ngaku buta ngendi dang kamu sapa pracekamu arep wale po ditakoni terus aku genti takon junjung dongkolan praceka jamak lumrahe buta dongko papane praceka arane
Yen kowe takon marang aku kesete Gustiku Narendra saka nggiri kedasar Sang Prabu Naga Wirapaksa. Sapa aranmu? Ditya Lintring Maya aranku. Balik kowe sapa, Gus? Panengapan dosa Dwi Madukara Raden Arjuna. Arjuna Dananjaya. Dananjaya Kiritin Pandhirin Gudha Kesa Wibatsuh Mahabau. Jenenge akeh apik-apik. Kowe ngaku golongan Pandhawa tunggak kalingan Rani Satrujaya dalem. Mongko aku napa dawuh timbalani Gustiku kapan boyo aku ketemu golongane wong Pandhawa ora perlu tak takoni dosa lupute manuta kowe tak pateni, Gus. Gampang temen kowe gendak sikara marang aku. Tanpa dosa tanpa perkara durung nganti nyenggol kulitku kelakon ana buta sigar sirenong dedalan tenanan. Buta Pandhawa tata gade saya Indriya Jodara Maruta. Wani sing buta sing tawedene apamu kopat kapitaka tapangi kekedra kaya pranjangan. Tanda sabarake punah sapetake kayu kemudo ta langsung belan tak Gus.
Baper plus ra weruh apa-apa. Kono gemake Amurandana anake wates kulon praga dasar luwutur prasaja Kiri-kiri kenyolera prapoto abang kalagar mangu ing mungsu minta sono kaya singa manubro minta sono kaya arsa anubro ora ngira kancaku ngeterke nyawa jenengmu sapa Gus? Raden Janaka kowe sapa? Wil pedhut segara. Apa karepmu? Pilano patine kancaku. Maju kepara ngarep mangsa bala mata candhak keplekake bantul cemplungke prau rampung nyawamu. Wah!